Waduh. Ya iki winginane ya ngono wong bolak-balik angger nyunat rene diluk waras, tak sunat waras dadi berarti jodoh. Mergo awak dhewe lara nyuwuk barang. Tibane dadakno jarane waktu iku kongkon nyunat pisan. Ya iki sing sedih aku. Duwe anak situk iki ya wis kaya luput sembur. Jane ya nduk omahe rengang-rengeng. Arek iki jange kumat ayo. Arek iki nek bolak-balik ngedonye ndesuk dadi ning wati arek. Wati ya. Tak gondang kirian greget. Nah apa Pak, sampeyan iku ngomong ijenan iku. Lho gak ngono, jarene kok ngecreh kok ngono iki. Ngecreh. Masih ngono Pak, disaman tangga ya gak pantes. Gak pantes awak dhewe iku saiki lak nunut. Nunut apa? Golek gader gak melok maneh. Sampeyan iku Lah kon iki ndek jero ya gremeng. Nah kon iki cocokno mek gamelan nyongo nyuro. Kon ero kidungan nyongo sih. Nyongo tibane 5 mek 1. Lah nek nyuro loro ambek 6 ngono lho. Lah wong kene pancen sindene somo lho Pak. Kok sampean tuturi ku lho. Lah iya tapi umum iku lak nduk daerah ndi? Nyatane kon yo durung tau ditanggap nang Nandi. Segoro Kidul ae. Lah apa nang Segoro Kidul iku? Kon iki nek pangkur iki pira? 6. Pangkur ya. Sinom iku 9. Sukon mulane iki. Lah iya. Sun iki duktane nata Prabu Kenya Majapahit. Kon harus lakon Joko Nursasi. Apa Joko Nursasi? Lah iya ngono. Apa? Lah iya iku lak guban. Lah iya. Cek kon iki momong gawe gending lak ono ah. Nek gending Widosari. Lho ya. Terus renyep. Sinom legondang. Suniki tuktane nata tung deng delang. Oh ya. Lah ya sampean nurui sih Pak, wong aku Asmara Ndono. Lah iya. Anjasmara rimame. Lah ya. Suara sampean jadi Pak ya enak. Lho ya apa tau gendeng. Niku. Lah yang ngono sampean ben kok ya kok gak anu sih Pak, suara sampean enak ngono kok gak dadi sinden. Lho lah aku ngepur terus lah makapan gak muring-muring. Terus Nah saiki ngene, wong rene kon iku ya bakatmu seni. Salurno. Mergo nek wong seni iku nek terus duwe bakat terus dijarno ae, suwe-suwe mengendap. Penyakitnya iso dadi kanker. kok iso sih Pak sampean niku. Lah iya ya wis lho Pak, tak salurno ngene kanca-kancaku ngono lho. Aku malane jange belajar maneh supaya tanggapan iki cek akeh ngono lho. Nek akeh sampean nampa dhuwit ta. Dhuwit kuwi sampean tampani. Lah mas-masamu lak sik ono kabeh. Siapa Pak, nek gak apa-apa. Soale iki rendeng diingkat. Rendeng ya sampean doli ae ngono kok. Dadi tekmu sik ono. Si ono. Teksi engko nang teh, nek entek apa kon cukur. Lho, apa sih? Gak ngono iku lho. Tidak tak usah dicukur. Sampeyan ngomong apa sih, Pak? Ngono gak ono. Mas masal sing nganjak cukur-cukur lho. Sik engko entar sih nanti cukur. Rambutmu lho. Rambut ya dipotong tek model. Cobaan saiki. Sampeyan kepengin suaraku ngono ta? Iya, gendeng kosongan iki. Suaraku tak kasetku. Suaramu. Suaraku. Sampeyan kan ya kudu belajar lho ya. Kudu melok sampeyan. Sik kon apa? Sik aku tak nyoba iki lho Pak. Nyoba apa? Oh. Sampe rungokno ae. Iya. Apa sih? Gaya Mbang Cilang-cilung. Oh, Mbang Cilang-cilung. Ya ngopi ono tanggapan. Nah ini lah. Bang Cilang-cilung.
Ya, Pak. Sampeyan niku lho kok Lho, kebong itu sih, Pak. Lho nduk mburi wis oleh calteran iki. Wis tanda tangane kon jadi Cana Semarang mencak kandak. Temen ta, Pak? Iya tapi mangane mangan dhewe-dhewe. Lho, ya reganane silarang sih, Pak. Kaset iku lho, Pak, silarang ngono lho. Aku sik umum ngono lho mlebu kaset. Iya, makane iku apa? Suaramu iku cuma mangan-mangane diatur, Suaraku mang rada serak ya. ya. Minir. Lang, iku ya apa sih, Pak? Isone suara enak iku, Pak. Ya ojo mangan Rujak. Terus gorahe apa, Pak? Gorahe ku lho apa? Biasa pokoke kon niku kudu mangan dikurangi. Mangan dikurangi lak luwe, Pak. Lho nek bayar arisan ngono. Samane nek ngomong sing temenan ta, Pak? Niku. Ya wong seniman iki pokoke sing penting ya menjaga kondisi. Kondisi. Padane panitia ya, Pak, arep sampe nanti muni kondisi barange. Wis pokoke endi sing ono melok ngono. Sampeyan niku apa, Pak? Gak ngene kok pensiun pas disatru Mbak Rara. Kuwatir ae gitu. Pak, sampe yo ngono, Pak. Sampe ku mbok ngewangi anake, mbok poso-poso. Anake ku cek umum ngono lho dadi sinden. Lah apa wong umum kok para poso iku gak iso. Lho, Ya prestasi. prestasi apa iku? Iya, dadi ya latihan sak bendina iku sing penting. Lah sampean yo gak nguruki aku. Dadi saiki gending-gending saiki ya kudu kreatif. Lah saiki sampean muni ngono, mbak saiki aku ajarono, sampean isone Lah kan apa? kurang apa saiki mamane? Lagu apa ae? Lho, ya lagu sampean sing anyar iku. Ya lagune dipadukan dadi orkes Melayu sing umum dipadukan mbek gending. Dicampur. Lah iya, nah sampean iso ta nek iso lah kene. Dicampur sari iki lho. Lah iya, apa sampean isone? Tapi mari cak kantor terus neluhan. Lah niku mblarak kok, Lah aku Pak. bingung iki sing ndi. Terus akhirnya ya kumpul maneh. Bareng kepethuk waras ta iya. Pancen wong kancane kok gak Yo petak. ngarane kanca ya wis biasa ngono. Pak, sampean wis mangan ta? Wis mangan? Ya ngrungokno kontok mang boleh luwe wis. Lah ya saiki njaluk ngombe ta, ngombe dhisik mari ya, Pak ya. Biasa wis. Ngombe ya. Ngombe kopi ta, ngombe susu. Kopi ta susu. Kopi susu sapi lanang maneh. Kak, kopi ya, Pak ya? Ya kopi. Kopi sak sendok. Gula sak sendok. Banyu sak sendok. Gak ngono kok ning pelis ta ya apa kono. Lah ya ning kopi lah ya ngono sih, Pak. Wis kopi biasa iku lho niku. Ya kopi. Jeneng Mulin Mario Jasmani. Diles apa? Wong ngomong jasmani ku lanang ngono iki. Lah sampe biyen apa jeneng anake? Lah sampe dhewe ta jeneng. Kanca akrab kanca saya sekata. Jenenge Jasmani ngono lho. Biyen iku arek pelayaran karepku pun tak jenengno iku ati eling kancaku. Dadi aku nek turu ya kumpul wong loro ambek jenenge Jasmani wong lanang. Dadi paling aku nek eling Jasmani ku eling kon paling. Lho. Sampeyan aja ngono Pak, nek setan adati lho wong anake kok muni ngono. Lah apa? Setan kok. Kalau setan kok didu niku. Wis ta ya tak kene ngombe ya. Iya wis gak ngombe kon. Makene lho Pak, jangan. Iya. Arek sakmono gedene gak payu rapi. Iki biyen mbok arek longgor. Nuwun. Lho. Lho monggo. Nggih. Saya mlebet mawon. Lho sandale sama damel. Lho mboten ah. Lho gak sandalan sih. Kula dekek njobo sandal. Saya mlebet. Monggo pinarak. Lho sampe lho lho. Sing minarake lak kula. Lho lah nggih padha mawon kula nggih pinarak. Sampe lho. Nggih. Sampe kok ndelok jam jam pinten? Kula mriki enten jamele saknapa sampeyan sinten? Ampun sampeyan sinten? Kula sing di omah. Aran. Lah teng ngarep nek enten tulisane. Mboten kula waca niku. Lho, ya apa tulisane ngarep enten. Napa tulisane? Nirwana. Oh, nggih ngeten Pak Nirwana nggih. Lho, Pak Nirwana. Jeneng kula Kancil Sutikno dari Surabaya. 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 Kancil nggih. Nggih. Ngeten Pak. Sampeyan apa sing ngidung-ngidung biasa? Sinten? Sampeyan. Nggih. Oh, ben gelek cengkoke gawe samin. Nggih. Mulane kula le niku. Nggih. Nggih. Latihan mawon ta sian mriki? Nggih. Latihan anak sampean nggih? Nggih, latihan terus. Niki wau kula mriki nggih sepisan sambang, kaping pindho nedhi sewani tabuhan. Sampeyan sele mboten sampeyan sewani. Sabar rengeng-rengeng niki, Mas.
Nun, damel rengeng-rengeng. ngolah nopo sih wong kaset. Oh, kaset iki, Pak. Kaset kosongan. Oh, kaset kosongan iki. Nggih. Oh, bener nek ngoten. Soale ngene kula mungkin nggih nek praktek niku nek arek kula kelompokaken ya kudu dimasak-masakaken apa. Oh, Nek mboten mangan nggih ngrasani enggak rokok kaget ngrasani. lho, niku sampean masakaken nggih. Nggih. Masak napa mawon? Nggih, biasa. Jangan asem. Oh, biasa jangan asem. Nggih. Lho sampean kene ngurus panganan tak? Lho, mboten kula mriki ajenge nglamar. Duh. Ngamar. Nggih. Lho nami sampean sinten? Kula Sokran. Oh, lah wong lanang kok jeneng Painten. Wah, sampean pun guyon ta. Sokran kok Pak. Sokran lah. Nggih. Lah pekerjaane? Lho, kula sopir. Umur? Umur swidak Harus keliwat pensiun nih. 36. 36. Alamate? Alamate nggene Duku Kupang Timur. Duku Kupang Timur 6 Surabaya. Surabaya. Nggih. Bapake make sinten? Bapak Dut. Bapak Dut. Mak. Mak sinten? Ya, betul. Nggih. Lah sampean umur 36 kok untune entek. Lho, niki lak cokul. Oh, Joko. Cek cokul niki. Niki ngeten, Dik, nggih. Nggih. Nggih terang-terangan. Sampeyan enggak ada anak wedok ya? Nggih. Arane Jasmani. Nggih. Niku Lho sampean wajib. kok pun tepang ta? Lho, mau kula kok. Blater kula niki. Nggih. Pekerjaan sampean apa sih? Lho, sopir. Sopir nggih. Proyek. Oh, proyek nggih. Nggih, sampeyan nek dadi maratuwa kula tedi napa keturutan. Nggih. Napa kula tedi napa? Kula terak kali prauto Lho, keturutan. mun ngoten sampean niku. Mboten niku lho ndamel dalan bareng niku. Pancen anak kula nggih pun ngomong pancene beke sapa ae Pak engko ana sing nglamar tompon ngoten. Yo nggih bener ngoten. Nggih. Nggih cocok. Anak sampean ketimbang kula kok. Oh, Nggih. pun kenal api ya. Pun. Nggih, tapi Wong kula sukani dhuwit bareng nggih niki. pun dadi bojo pun nemen-nemen. Napa? Kita pun nemen-nemen. Lho nggih nek kula niki nggih cinta nemen pancene. Nggih, Nggih. sing nek kenemen. Diterima nggih. Kenemenan niku sakaken kuru arek. Lho nek cintae nemen niku nggih belanjane mesti dibahake. Iya. Nggih. Nggih nek ngoten nggih. Sampeyan pun prinisan. Lho. Bukan sampeyan ini bakal maratuwa kok sampeyan pripri-prisaken. Lah sampeyan kok anu ngomong. Nggih, kula tampa lamaran sampeyan. Nggih. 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 Lah niki Lah kangge pekerjaan sampeyan niku sopir, masuk sopir sopir proyek pun. profesional. Wah, nggih. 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 Niki kangge tondo mawon. Lho napa niki? Tondo. Ah mboten usah ngaten. Lho, mboten sana. Kula mboten seneng ken pas mburine niku lho tundat-tundat. Undang-undang. Lah mungkin gawakno ngene donge terus tundat-tundat. Lho, Iya tak tukokno kaos tak tulisi barang. Boten. Tulisi Niki uga merek grup. boten niki anu peningset. Donge saiki metu tukok kene kaos gak balekno. Iya. Niki kangge peningset iki. Oh penista. Nggih niki Nggih. sing bungkusan cilik niki kangge anu jasmani, Oh, nggih. sing bungkusan ageng iki kangge sampean. Nggih nggih, matur nuwun nek ngoten. Pun dibuka nek kula dereng wangsul. Oh nggih. Nggih. Dadi terus niki dinane kan mburi nggih. Nentakaken sampean mawon. Oh nggih. Nggih, Mas niki ngarak nggih kena, benjing nggih kena. Lho pun Kula kesusu. terserah sampean. Pun kesusu. Apa ki jam 3 bengi purun? Mboten lak nggih didusi kramas napa. Oh, nggih. Nggih, ular-ulare wong kuno niku. Nggih, ngarak kula napa? Nun? Napa numpak kendaraan apa sing enak? Ngoten mawon. Kula nari maratuwa. Dah Wis sampean- sawangane kula kok mboten Nggih sampean ngene bemo tok niku. Lho, Bemo tok. bemo tok ini. Bemo sing kadek-kadek. Ah, nggih. Nggih. Cidek nika. Nggih. Wong kula bunaji kok elek-elek. Nggih. Bunaji? Bunali. Bunafik. Bunafit nggih. Oh. Kendaraan Nggih apa? dadi kene mantun kula dusi kramas. Nggih. Pokoke sedina niku ping 7 dus kramas. Sing atus sinten? Sampean? Nggih anak kula niku. Oh, nggih. Soale gendeng. Lho. Kok gendeng-gendeng ta yo kan? Tegese niku cek encer pikire. Niki ngarak kula ngangge jagoan. Mungkin kula beto jago sing gedhe didu kali sampean. Lho, sampeyan ngancam ora tuwa sampeyan. Boten niku sing nampa jagone sampean. Gegeten gak tak tampa lho, gak tak tampa lho. Nggih nggih sampean. Ngomong mencela tak cokot lambemu. Lambene ireng jangan dicokot. Pun kula wangsul nggih. Nggih nggih. Putih yo gani. Nun, Yo gani. mpun pokoke kula mpun anu. Oh nggih. Niki anu. Mpun kula ketuane kok. Niki damel. Nun, Niki damel anu lha panjang. napa kate porskot niku? Lho ae napa? Mesti teko kula. Mboten mesti anu kula tampa. Kangge belanja. Nggih nggih. Pun wangsul nggih. Nggih. Lho, dhuwit mek 300. Jauh Pak, jauh. Lho, Sampeyan Pak Kancil, nggih. sing gak ada anak jasmani. Nggih. Niku pun kenal lawas kali kula. Kula sing kula pek. Iki apa kawitan arek kowe? Dadare Kula nggih iki lama, tak Pak. terus mencolot ta. Ngelamar. Hah?
Kula nglamar anak sampean. Lho, mboten kasep, Dik. Lho kasep ya no, wong kula sik umur 17 mriku umur 20. Lho sampean lho ndengkik ta sampean lho. Lho mboten kula nglamar, kula ndugi griya wae. Metenteng mriki nglamar. Waduh, mpun kedisian, Lho, Dik. dhisik sinten? Mpun anu dilamar wong. Sinten? Iya, sopir. Sopir no? Sopir sinten? Namine Sokran. Lho, Sokran sopir. Sokran nggih. Temen ta sampean Dicukur, iki? nggih. Guyon ta temenan? Ya guyon ya napa sing pun kula tampa pun tanda tangan pun nggo peningset pun sembarang. Sopir nggih, Sokran. Sopir, Sokran. Sokran sopir. Nggih. Gak tak pamiti kon. Lho. Jane Dayo sing iki mung sik enom ganteng ya nglamar lah tapi terus gak ngono kok gak enak ya hati arek iki kok ndang ngancam arek. Gak ngono anakku ge rebutan ya apa iki. Waduh tak oleh nanti arek iki. Wis tak kumpulno tumini. Sokran sopir lori. Gak tahu menggok kenceng terus. Terkenal aku iki sampai tingkat no kampung-kampung luwe-luwe nek kepethuk wong wedok. Pak Sokran lho sopir lori legi. Ya, bocah mana wedok semut iki lho. Semut wedok lho, Ron. Aku turu di kerobong. Rone aku supire gula dilegi. Wah, wis duwe anak ya ngono wis gak tau sapa omah. Kloyongan tok ae. Duwe bapak kok ngomel ae. Wis bener iki apa, Pak? Wis gak kena diguguk. Apane? Tua-tua sembrapas gak kena ampas. Gak usus wak limpo, tua-tua usus membulet ngene. Wis tak kani percaya anak. Lah usus nek gak mbuleti lho omonganmu. Ya tapi wong bener pernah wong tua, cuma gak iso mapakno dadi tua. Lho kok gak iso mapan, kurang apa? mapan ya apa? Gantian aku sing tuwek apa anake ya? Ya apa? Wong sak tindak laku nyontoni anak, ojo ngono carane. Lho salah aku apa? Lho gak krasa peno? Lho lha iki apa? Wong lek gak maju yo ngene iki lho. Are saiki iki wis teko gak tau ngolehno apa nyelatu gelek ngene. Iya, soalnya mak nang desa, sambang nang mbah. Iya. Mben mulia saiki enak peno berai, rambutnya digondol. Lho kapan maneh? Lah ya tapi ngerti aku, pernah ojo ngono, golek liya mesti gak iso ngrebutne anak. Lho, dikandani. Wah, kok niku aja. Kandhani. Ah, iki gak genano peno iku. Genano lha apane sing mbok gunane iku? Mulane wingi gak mulih, ngono carane, mbok ndelok-ndelok. Nginep pancene aku. Lho lah iya, kesenengan peno. Lho ati gak seneng ya apa? Lho, geger iki, geger ta? Lho. Apa seneng nek wong tuwa geger mbek anak? Apa ngedu pucuk ilat ta iki? Lah timbang ngedu pucuk ilat ae didu pucuk lambe. Ojo gak guyon lho temen-temen lho iku. Oh, lah aku guyon ambek anak lho gendeng ta. Si pomo sirsiran peno dipek wong ya apa? Lho mangkel aku. Lah mulane wong ojo nggae cuane atine wong liya. Ojo gawe kapitunaning bangsa. Omonganmu aku nak sampe duwe silsilah dipek wong. Lho katane wangi loro, pati. Lah iya, aku ya ngono. Timbang urip tak pilih matri. Mati. Kok dene mantri ya sing. Oh, lek ngono pernah iki sing ngapik sirsir aku. Aku malah nglamar. Namanya Pak Kancil. Bareng-bareng nglamar wis kedhisik anak. Disikan sopir jenenge Sokran. Sopo maneh? Kono iku hidung belang. Hidung belang. Kaya basman hidungmu. Kok niku ngipi ta ya? Lu ngipi apa tes mulai teko? Kono mulai liwat ndi kono ora ketempelan kono niku. Aku mulane gak ngajak penong lamar, tak disiki jare kedisikan wong jenenge Sokran. Kate kok pede wis sirsir aku. Masih ngono jok merem Pak bener iku. Ngomong saenake dhewe, aku iki wong tuamu. Kok rumasanmu adikmu ta ya apa? Lah ya penong lamar ta enggak? Lho. Sing nglamar iki sapa? Ah iya, mukir. Ah iki arek gendeng kae. Lah aku nglamar iki lho, aku iki rabi maneh iki lho.
Gak jantan meneh iku, sing jantan wong iku. Ya aku rabi maneh, kate apa kon? Buanteri rek. Ayo. Goblok ta yo. Jantan no. Ayo saiki lek kono pancene gak nglamar ayo. Di nyatakno name Pak Kancil kono. Ayo. Ayo temen wani sih. Lho, apane? Lek gak wani lek. Gak wani ndredeg kowe. Aku iki durung ngomong gak wani kon muni gak wani. Gak wani peno lek pancene gak nglamar mesti wani, tapi lek nglamar gak wani. Ndredeg ketara sikile ndredeg. Aku ndredege gak perkara wani gak wanine. Apa gak gegeran iki nggo? Geger mbek sapa? Wonge. Lho lek pancene enggak lah mesti wani apa no? Lho wani. Wani ta? Wani. Wani piro? Lho, Gak ngono iki penyang. aku dhewe kok bingung ya apa sing ngomong. Wis ayo rono wae. Ayo. Ayo dinyatakno. Lho iki temen tak guyon iki. Temen ta? Temen. Lho, Ayo budal. cukup berang. Ayo, kate dina gawe apa? Ki apa? Bersih. Budal lah. Iya. Ayo budal. Ayo. Dinyatakno. Ayo. Duwe bojo napa mboten? Wong aja angger ngapik mantu ae. Dikek dhuwit Sik Joko kok. nyerang Joko napa? Sik Joko. Jenenge lak Sokran sih. Sokran. Sopir. Sopir. Lah niki, lah iki sih wonge. Iya, ayo ngomong. Kok dhisik? Oh niku. Aku iki kate ngomong kon pepet terus rene. Endi wonge? Lho ya iki maratuane jange. Lho iki maratuane ta anake. Ya iki sapa kok mripate kok abang? Lho jange kemanten Sokran nak sopir sih. Sopir. Lah iki sopir. Aku Sokran. Lho, sampean Sokran. Sopir. Oh, abape gak ngene kok. Wah iki. Dudu iki. Wah, berarti mantune karo maratuane padha ae. Lho dudu iki. Aku iki kan dudaya apa sih kon niku? Tak genano. Iki lah sopir. Genano. Sopir. Ayo, Sokran sopir. Sokran jenenge. Ayo, aku Sokran. Wonge dudu iki. Sopir apa? Ayo. Aku sopir lori. Oh, sopir proyek. Lho, kliru. Sopir proyek. Sing aja guyon no. Sopir proyek. Sopir apa? Proyek. Ayo metu diluk kan ta. Lho kliru. Ayo metu diluk kan. Metu. Kliru. Ayo metu. Sak goblok kon. Iki sopir Ya apa rek ora lori. Wong tuwa didu ya apa? Oh. Hop hop hop. Oh. Hop hop. Oh. Nun. Pak. Pundi kemantene Iki wedok? mantuku. Pundi kemantene wedok? Lah sampe nungguaken. Nggih kula Lho. kemandene. Lho, niki ta supir. Nggih. Sokran, supir proyek. Iki apa arep Iki ngene iki. Wis sik. Entar ngene Pak sik. Kakak. Wis tak. Lah, oke. Aku diseretan apa? Niki lho tontonan. Lho, Dek. Waduh, kena resesi temen rek. Lho, apa kan sapa sih kok? Iki dadi apa iki, Cak? Makane anak-anak nyopir jane belajar ndalang. Loh. Cantol sinden, aduh mati aku. Ayo minggir nih. Tartole kowe iblis Ayo pancene. minggir, ayo. Lho. Bapak, Sampeyan niku napa nih, Dik? kula niki bojone. Iki lagi enteni kernet wis ayo nyopir pakai kemanten. Pun kula waksal mboten sida mawon kula. Oh, Wadah. Saiki apa terusan Pak kuwi dadi kemanten kok ya apa? Niki godhek gula. Ya iki Pak sisir aku Lho lah kok nek kok meneng ae ta lene sopir wis dawanten koyo ngono. Wadah. endi jare wes? Lah iki Ya bojoku. kula niki. Oh, iki ta. Nggih, Tapi Pak. silsilahmu yo iki Kartolo iki. Iya, tak tolong. Ya ngono ayo Ya apa? ngomong. Aku, ya apa? Loh, Jeneng sampean niku asline sinten? Sopir. Oh, Jenenge Sokran. pancene ya Sokran. Sokran. Lha iku mung Sokran. Lah iku mang Sokran supir proyek, lah peno Pak sopir lori.